Monggo Bu Patmi. Monggo jumeneng. Oke nganden. Matur nuwun rawuhipun dumateng Bu Patmi ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Mas Petruk mbok mbagekke kali Bu Patmi, sapa ngerti sok katut. Monggo. Niki nggih ndonga gen katut sampeyan. Nggih mila niku. Tenggo dawuh panjenengan ngaturaken wilujeng dalu Bu Patmi. Wilujeng dalu Mas Alhamdulillah Gareng. Wilujeng rawuh wonten. Petruk menika. Mas Gareng apa Petruk ya? Petruk menika. Oh Petruk. Oh berarti nek Mas Gareng kuru kok ya. Cilik nggih. Ki Mas Petruk berarti rada enek daginge. Nggih. Niku kopen niku Bu nggih. Garenge sampun dipun pejahi ngoten. Oh ngaten. Monggo paring dawuh Bu Patmi kados pundi jenengan mirsani. Badhe paring dawuh menapa? Hari jadi Kabupaten Karanganyar kalian Hari Wayang Nasional ingkang dipun gelar dalu menika. Monggo Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang saya hormati Bapak Bupati berserta Ibu dan seluruh jajarannya. Yang saya hormati Pak Dandim. Mohon maaf saya belum tahu asmane jadi takut salah menyebut. Dan yang saya hormati seluruh pejabat Karanganyar yang hadir di malam hari ini. Dan saya ucapkan selamat kepada Pak Dalang beserta timnya yang malam hari ini memperingati Hari Wayang Nasional yang ke-7. Jadi Pak Dalang, nggih. Jadi saya itu penggemar wayang. Jadi saya itu nek ngrungokke wayang itu saya nggak turu sewengi utuhi betah. Monitor nggak terus Bu? Iya, jadi saya tuh nggak ngerti persis, tapi ini saya tuh ngerti alure gitu, oh maknane ngene iki ngerti. Makanya saya itu kadang-kadang di mana ada wayang saya tuh datang. Kadang saya pengen mendengarkan jogetane piye, alure itu cerita, nanti dan iya. Cerita gimana. Terus hikmahnya dari lakon hikmahnya dari lakon apa, dan lakon malam hari ini juga sangat tepat untuk menyongsong di Karanganyar. Di Karanganyar hari jadi yang 108. 108. 1 ditambah 8 ngendikane Pak Dalang tadi 9. Adalah 9. 9 adalah angka yang sempurna. Menang. Pemenangnya. Nggih. Dan perlu Pak Dalang ketahui angka saya juga angka 9. Nggih, berarti pas nggih. Angka saya juga angka 9 karena saya lahir di tanggal 18 November. Jadi kalau dijumlah juga 9. Oh nggih. Nggih. Kami kula nggih 9 kok Bu. Ah ngaten. Nggih, kelahiran kula niku 13, 1 dan 3. Lah, mangke 1 3 lah dadine pinten niku wau? 4. 4 men dadi 9 nak tambah 5. Lah 5 niku kelahirane bojo kula ngoten. Tambahke ngoten. Tambahke. Campur. Ya, saya ucapkan selamat kepada Pak Bupati saya yang telah menjadi bupati sekarang ini belum ada 1 tahun nggih Mas nggih. Ini tahun pertama Ibu. Tahun pertama. Jadi isih anget-angete. Nggih. Semoga beliau bisa mengemban amanah ini sampai nanti tuntas. Purna tugas. Dan membawa Karanganyar semua lebih baik Lebih maju. Dan keadaannya ayem tentrem seperti Amin, amin. slogan Kabupaten Karanganyar. Karanganyar Ngaten, tentrem. Pak Bupati. Ngaten, Pak Dalang. Inggih, sembah nuwun. Mboten, niki kula namung badhe nyuwun prisa niki lho, WA saking Pak Bupati. Halal bihalal mangke Bu Patmi badhe wayangan nanggap jenengan, niki hoaks napa tenan niki? Karena Kabupaten Karanganyar itu sesepuhnya itu Pak Bupati. Jadi seperti saya yang malam ini ada di tengah-tengah Pak Dalang, jujur Pak Bupati itu WA saya jam 10.49 tadi siang. Saya tenggo kedatangannya apa gimana gitu, saya lupa di WA saya. Jadi saya tadi ke Padahal tadi pagi Ibu tadi masih saya Jakarta. Di Jakarta, saya jam 1.30 ada acara. Saya jam 2.15 lari ke bandara, Mas. Untung saya di bandara ditolong oleh seseorang. Jadi di sana itu ada tim dari Paspampres yang membantu saya untuk masuk ke bandara. Pesawat. Padahal tinggal 5 menit. Jadi begitu saya duduk, pintu pesawat ditutup. Itu demi saya menghormati ke bupati saya, Pak Roba. Hebat. Jadi keringet saya tuh basah kuyup, saya maghrib baru nyampe rumah, belum sempat mandi, tapi saya dandan, bedake ketinggalan, Mas. Saya nggak bawa bedak karena dari kantor langsung, jadi saya, "Mbak, reneo bedak ono aku." Gitu, jadi demi Saking bupati saya. tresnane kalih Karanganyar nggih, Bu. Karena saya merantau di Jakarta udah 30 tahun lebih, tapi karena saya untah darah Karanganyar, saya tetap Karanganyar nomor 1. Melu rasa handarbeni. Nggih, Karanganyar adalah tentrem, apa-apa murah, wong piyayine ramah-ramah, semuanya murah, jadi seneng saya tinggal di Karanganyar. Alhamdulillah. Ngaten. Kula nggih bangga dadi wong Karanganyar kok, Bu. Siap. Banggane piye, Mas? Loh, Karanganyar niku nggih sesuai dengan panjenengan ngendikake, apa-apa serba murah, suasananya ayem tentrem, ora pernah ana benturan apa-apa, nggih to? Enggak ada. Misalnya ono benturan titik-titik itu enggak apa-apa. Bisa diatasi. Itu enggak apa-apa, itu dinamika jenenge. Beliau bupati ini pasti bisa menghandle itu semua dan menjadi semuanya dadi apik, ayem, tentrem, mesem, guyu to wis. Gitu, Pak Bupati. Dan juga Pak Bupati itu tidak memandang itu siapa, Bu. Semua dirangkul. Biyen kuwi ndukung aku apa ora, kuwi klambine apa, kuwi pangkate apa, dirangkul dadi siji, semua jadi warga Karanganyar. Itulah. Hebatnya Pak Robert seperti itu. Itulah pemimpin sing bijak. Betul sekali. Nek wingi pas pilihan kan gur loro, Mas, menang bi kalah. Sing kalah yang legowo, Legono, berarti golek wektu liyane, sing menang dadi ya ora dumeh. Jumawa, Ora dumeh, dadi dirangkul kabeh. Sing wis ya wis, sing urung ayo didandani sak apik-apike demi Karanganyar Karanganyar. tercinta. Ngaten. Kembali ke Pak Dalang. Nggih. Karena saya sing dawuhi Pak Bupati yo bismillah alal bihalal dengan catatan Pak Bupati nunggoni nganti rampung. Wah, amin ya rabbal Pak alamin. Bupati nenggali ngantos selesai lho, Pak. Alal bihalal di rumah keprabon saya Nggih, siap. di Kayen Gemantar Jumantono. Kalau ini dawuhe Pak Bupati untuk nanggap Cahyo Kuntadi, Ibu siaga. tak siapi dengan catatan Bapak Ibu nunggoni nganti rampung. Nggih. Sekarang Pak Dalang sing sing apa jenenge? Matur. Iya. Matur teng Pak Bupati. Tanggung jawab. Nggih, nyuwun kanthi sanget gandeng sampun gamblang wijang ngendikanipun Bu Patmi, Pak Bupati, jenengan kedah nenggani benjang menawi wayangan. Mboten dangu, mangke jam 12 pun rampung, Pak Bupati, nggih. Ngoten niku nggih sak rampunge. Nggih, monggo diatur waktunya jam berapa. Nggih, Engko saged kula, Bu, niku. nanti angkanya berapa, nanti sampaikan sekalian biar saya bisa persiapan. Nggih. Berarti Saged karena ini sedangu lho padahal iki. Sedangu. Karena ini kan Mbak Ganden, berarti kan Mbak Ganden ya rawuh. Nggih, Berarti insyaallah. kudu kudu berarti dijak ya. Berarti nek ra dijak engko Pak Dalang Nggih, Dosa. nek mboten ngangge kula kalih Petruk udian deres niku mungkin. Iya, gitu. Sik, Mbok Ganden, lah wingi kae ning Celep kae sampean enek kok tetep udan deres. Oh, niku lah kula mantuk nika, Pak. Lah kula pun mulai dadine udan. Nggih. Jadi harinya apa? Habis Lebaran halal bihalal apakah ini kebetulan ada Ketua Umum PWKS. Oh nggih, Jadi PWKS, nggih. Bapak Mayjen Purnawirawan, Dr. Insinyur Suharno yang sampai sekarang ini masih lenggah, kepareng lenggah. Jadi beliau pun juga dikeroyo-royo nitih darat dengan membawa dua driver tadi jam 10. Maghrib juga baru nyampe sini demi Pak Bupati Robert. Luar biasa. Sangka tresnane kali Pak Bupati. Tresnani karo Pak Bupati lan Pak di Karanganyar. Bupati dan beliau itu untah darah sini karena sing dilenggahi kan belakang pendopo ini. Jadi beliau itu juga songko seneng-senenge dan beliau juga penggemar wayang. Mudah-mudahan kalau nanti halal bihalal di kampung Gemantar. halaman saya, mudah-mudahan beliau juga berkenan Amin. rawuh. Amin. Amin, amin. Nggih, mugi-mugi panjenengan Bu Patmi tansah pinaringan sehat, Amin. murah rezeki, Pak Bupati nggih mekaten dipun paringi amanah barokah satemah benjang tempuking damel halal bihalal menika saged lumampah rancak lancar mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Matur nuwun, Pak Dalang. Sarung jagungipun niki wau Bu Kesi pripun, kirang pripun niki, Bu Patmi? Oh mantap, suarane Bu Kesi itu sudah suara mantep ya. Wah, iya. Melengki-melengki. Jadi nek memang garwane Bu Kesi itu dalang kuwi wis tumbuh untuk tutup. Wah, nggih. Nek Bu Kesi niku pun high class kok, Bu. High class. Jadi kula niku ngrungokke YouTube nek arep turu, sok-sok pikirane apa ngono ngrungokke Pak Pak Cahyo. Cahyo. Iya, gitu ya. Akhirnya iso ayem ning ati, dadi kegawa tidur. Ngoten, Mas Sembah Petro. nuwun, sembah Siap, nuwun. nggih. Lah, badhe ngersakaken nyekar utawi nembang? Badhe ngersakaken menapa, Bu? Nggih. Napa? Napa? Napa nggih? Monggo nderek kemawon ingkang bahkan saged dipun iringi kalian gamelan. Wong adatipun menawi Pak Bupati menika wonten bersih dusun Apa, Pak ngoten nggih Ganden? nembang. Lah pun monggo. Napa? Sapa kira-kira sing Pak Bupati we nyun pirsa Pak Bupati. Napa nggih, Pak? Pak Bupati adate lumiting asmara nggih. Caping gunung. Caping gunung. Caping gunung. Nggih. Oh nggih. Dos pundi? Dipun bawani mboten, Mas? Dos pundi, Pak? Yo nggih, bawani. Nggih, derek nggih. Nggih, monggo. Nggih, monggo Pak Mi. Monggo, Bu. Jenengan Mbak, kon jenengan bintang tamu nih. Ini binatang tamu. Oh, bintang. Aku sing anu wae, aku Ibu engko sing anu nembang, Enggak. awake sing bawa. Bawa engko aku rodok bajet-bajetke ngono. Oh, ngoten. Engko nek aku diiringi klenengan aku malah bubar. Oh, ngoten. Coba Dadi coba jenengan Mbak Ganden sing Mbak Ganden coba. Nggih. Bawa jenengan sing nyawer ngoten to. Oh ngono, tenang saja. Bacutnya Tenang tembange. wes. Oh, bacutnya Wes, tembange to. tenang tenang dang terus. Siap, nggih. Ya kok cantik coba. Ini kaya aku biyen ya. Kowe mbiyen kowe iki koyo Alah, mbok bandingi Bupati iki yo kadoan. Lah wong ya mung kaya kowe lho. Pangapunten nggih, ya Allah. Irunge Ayo Mbak, ayo bengi iki piyayine sing wis padha ngantuk ben ora ngantuk nyian gayengke. Tenang, sawerane wis disiapke kok, tenang wae. Siap. Nah. Saben bengi. Petruk jengleng. Non? Jengleng. Alah gedene sakmono ndabote. Oh, ben mantap kok ya. Nyawang kona. Aja seru-seru kok panggungnya amblek. Lah kene Niki boleh ganda nek mboten seru mboten kerasa, Bu. Oh keno. Mergo niki kan pun tuwa. Oh gitu. Lah jarene arep jengbleng ki mau. Lho lah iya kita, Bu. Ngoten men dereng kerasa lho, Bu. Empun ta niki mau, Bu. Wes dang bacetke yo. Yen memajang mung karo janur kuning. Jan. Tuweke cek gempi mbok. Tuweke cek gempi. Ya cah ya. Lumayan kena nggo kletik-kletik kok. Joko kae ngiyip. Nggih. Mas Bei. Dawuh. Niku bareng Bu Patmi karo Mbak Ganden ngerangkulan jan kaya jambe sininggar nggih. Liripun pripun? Jambe Persis. sininggar. Lho tegese persis ngoten memper. Persis ngene niki. Kaya jambe sininggar. Nggih. Ya kene Lah nek Bu Patmi jambe sing seger kene jambe sing wis pangan codot. Ya sing bosok. Lah. Gemen weton guna. Tepuk tangan untuk Bu Patmi. Wah, luar biasa. Biyen ya mantan dosen wonten ing pedalangan mula ya. Nah, nggih. Masya Allah. Suarane nggih jos ngoten lho. Nggih. Pelak tenan. Pacitan Aja le muter-muter ki aja nganti kaya ngono. Pripun, Bupati? Mesake mbake ganden iki lho. Ya niku nyane obahmu ki aja banter-banter ngono lho. Lah ngapa? Iki aku ki wedi lho. Kok wedi? Iki rada ndul-ndul-ndul. Engko nek rontok ngono lho, Mas. Piye to niki? Ya. Mbak jenengan wae no. Ndang. Panas udan. Sekedap Bu, niki parikan. Kula tak nyuwun sinden-sinden kula berpartisipasi Urut. Parikan saged ngrenggo Karanganyar utawa mendoakan Pak Bupati, bisa juga kepada Bupatmi. Wiwit saking Mbak Sundari, monggo. Sapa sing apik dhewe disawer. Oh, siap. Nggih. Siap Pak Prapto, nggih. Anu Bupatmi. Sing nilai penonton. Oke, penonton sing nilai. Pak Cahyo nggih ajeng melu parikan? Mboten. Oh, mboten. Nggih, nggih. Kok sing biji yo an. Monggo Mbak Lia. Numpak dokar, Numpak dokar. Pak Dokar. Kecemplung sumur. Waduh. Saking ae lah. Lah dokar kecemplung sumur ki lah. Sumure sepiro? Apa ya iso bali mungkin. Warga Karanganyar Warga Karanganyar. Mugi tambah makmur. Amin. Allahumma amin. Mbak Lia Bu niku. Nomor 1. Berarti nilai ini berapa? Lah engko sing kan 1, 2, 3. Nggih. Ini nomor berapa nanti sing milih penonton. Siap. Nggih. Bapak penyisian. Nggih, monggo Mbak Uul Suara Semara, monggo. Mbak Triastuti. Menyang Pati. Wah iki. Cengkoke golek perkara iki. Yo ben. Iya. Telan telan gane Mbak Kiki. Iya. Bapak Bupati, mugi-mugi kathah rejeki dan selalu di hati. Allahumma amin. Wis digathuk-gathukke ngono ae lah. Kathah rejeki sing nganggo mugi-mugi. Nggih. Iki mugi-mugi niki aja nganggo. Ben akeh tenan. Lah mugi nyekot dhewe lho. Nggih. Lek kula biji yen Mbak Lia sing pertama wau nilainya adalah 75. 75. Lek Mbak Tuti niki Kalau wau saya? min 50. Min 50. Tolong ditambahi Pak Bupati. Min 50. Ha iya. Akan cengkok kok ayo. Nggih Kesi. Ayo. Gelar tikar Gelar tikar neng ngarep omah ngarep omah. Kabupaten Karanganyar bumine gemah ripah. Nah. Allahumma amin. Pinten Pak Dalang? 100 bijine. 105. Oh, 105. Sing golek utangan nganti kok muncul iki. Gua dijupuk ning ngene Mbak Lia siji. Oh iya. Ayo. Nggak lanjut, Mbak. Ayo monggo Mbak Mira. Duit anyar Duit anyar. cacahe 25. Oke. Warga Karanganyar tentrem selawase. Allahumma amin. Kula pinten, Pak, bijine? Non. Kula bijine pinten? 98. Oke, 98. Sing loro mbok diketutke to, Pak Mas. Apa? Digenepi sing loro niku lho. Lah kok jen iki kok. Lah iki. Monggo dilanjut ya. Loro kok ditinggal 98. Mangan bakmi Mangan Mangan bakmi. Dicampur brokoli. Ibu Patmi, jenengan cantik sekali. Allahumma amin. Alhamdulillah. 100, Pak, nilaiku, Pak. Ngapunten, Bu Patmi, niki obate keri. Eh, ketoke gen sawerane akeh dhewe ngene ya. Ah, nggih. Dadi kan ngomong ayu, cantik, dadi wong rene wing ngoyo dandan kok, Mbak. Dadi ben ayu. Mboten, Bu, jenengan niku cantik sekali. Napa niku auranya niku terpancar ngoten lho, Bu. Amin. Inner beauty. Positif vibes ngoten zaman sekarang. Mboten kok ngalembono kados priyayi Arab ngoten. Lah niku saestu. Nggih. Lek mbok gandeng Arab pati genah niku lah. Arab pati genah. Betul. Terakhir niki Winong Nawangsih, nuwun sewu, nembe kala wingi Bu Patmi Nggih. lomba sinden tingkat nasional mendapatkan juara 1 menika. Tepuk tangan untuk Mino. Keren, keren, selamat, selamat. Mergo sinden Madangkara. Iya. Meh dikalahne jane, ngerti lek Madangkara dimenangke. Wedi yunine. Ayo, Mbak, coba kaya ngopo coba. Ya, Nak. Mbah, apa? Bengi-bengi. Bengi-bengi. Terus Dolanan sodo. Nyokrok ngono. Enggak apa-apa toh. Ibu Patmi piyayine lomo. Kowe iki marake rontek no, Mbak. Dadi ra lomo dadi lomo nang kono nek dikonoke. Lah panjenengan niku auranya itu aura malaikat gitu loh, Bu. Kayak Gitu. ya ampun, bersinar. Jangan membesar-besarkan ngono to. Sinden niku lho ngerti priyayi sugih ngoten. Raine malih kaya kotak amal, Bu. Cah lamis. Iya. Nggih, Sampun, sampun nggih. Apa langsung? Mbok gandeng dereng Oh, parian. dereng mbok gandeng iki. Kon ngopo iki? Ayo. Parian. Parian sing apik dhewe yo, Ndan, ya. Ayo. Ayo coba. Nganti ra saru, Ayo. awas. Ayo coba. Kudu saru ya, Mas. Saru ning apik nah. Saru ning apik. Saru ning apik nggih. Rada Ya. mriki nak ning jenengan. Oh ngono, saru sing apik ya tak kancani ya. Saru sing apik kancani ya, Bu. Iya. Goceki ya, Bu ya. Tak goceki nang. Engko nek tiba ya, Bu. Heeh, aku ndak rontok ngo tak goceki kene. Maklum penyanyi tuwek gitu. Wedi nek tiba iket mau. Engko nek tiba aku iki wedi lho aku iki. Iya. Tuku serabi, Tuku serabi, cacahe 3. Cacahe 3. Pak Bupati. I love you. Lho lagi iki, Yo. sinden sing wani ngono ki lagi iki. Sing lenggah kae Bu Farida lho, garwane Pak Bupati lho. Kok dadak melu barang ya Bu Farida ora mireng. Bu Farida ora mireng. Oh, mboten. Agek-agek WA ora mireng. Wis tenang wae ora mireng. Lah wong Eh, peteng gak. kowe ngerti ora? Bu Farida kuwi dokter lho. Kowe ngantek kowe disuntik mati piye? Santai aku. Santai. Aku wis dikeki obat kok. Obat apa? Mati gen. Ah iya. Nggih. Pangapunten Ibu, dikira guyon. Wong ibu ora krungu, ora mireng Mboten mireng kok, kok. alhamdulillah. Enggak, Ya ora Allah. percaya aku lah. Alhamdulillah nggih. Ah kita awake dhewe bala. Heeh. Dadi ning panggung kuwi ora kena ana sing ora kena No sing anu marah nggih. enggak boleh. Tidak boleh marah. Karena Mbak Mbok ing ganden kan hanya menghibur. Menghibur, gitu. nggih. Nek nek sing ora marah, apa meneh Bu Bupati sangat baik sekali. Iya. Baik sekali ya, Oh, Bu. sangat baik sekali, Anggun. Makanya, oh tenang aja dirimu, ora banget tak kancani. Nggih, pangapunten nggih Bu. Lah, Bu, mengke obate kula betone kula suntikke mengke dalu. obat mati gen. Ya, Mas Petro gawe parikan, engko ora etok saweran. Oh, nggih. Iya. Sing apik mulih ra Sing nggondas apik. kowe. Kejemen lho. Nyangking ember. Alah-alah yakine nyangking ember yo nyapo. Parian den. Oh iya. Nyangking ember. Ember. Mboten embel nggih. Nyangking ember. Isine banyu. Bapak Robert Sukses selalu. Amin, amin, Keren, amin. keren, keren. Wis ngaten, Pak Dalang. Nggih. Pripun, kula mundur? Eh, dereng. Piye? Dereng rampung lho, Bu. Panas udan niku riyen. Ujur ane. Kurang nampung ya. Yuk, tuntas ke ya. Yuk. Panas udan ngaling-aling capek gunung. Oh, Caping, caping. Gunung, gunung. Awas. Oh. Mbok yo ganden genti. Nggih. Nadyan wadon sarta Ana suling kumandang suarane. Ngetan Bali kulon teko setyane kelakon. Masuk. Langgangipun caping gunung. Jur kelingan lan tak openi saiki ana ngendi? Keturutan sing digadai janji. Tulung Agung, joget Mas Petruk. Saiki apa lali? Yo. Pripun, Pak Dalang? Wah, luar biasa nggih. Jenengan suwanten yo latihane yo ning endi ngono. Apa diajari wae aku yang dadi sinden? Diajari karo Bu Kesi apa mbok ing ganden? Lah nek niki ngajari jenengan payu niki do prei kabeh terusan. Lah nek sing ngajari Bu Kesi genah. Bu Kesi. Jurusane wong piyambake dosen anu karawitan. Lah nek sing ngajari mbok ganden Aku yo iki Eskar lho, tak tuapuk lho kowe engko. Sapa? Eskar. Sarjana karawitan. Karawitan. Sarjana karaoke, Mas. Nek sing ngajari mbok ing ganden salah jurusan. Lah nggih, Bu, saestu. Alah wong yo karaoke golek pangan lho. Golek pangan. Aloha. Sekar bisa ilang. Yo, men bunyak. Angkat ke, Mas. Padha. Kelingan anak-anak biyen tak openi sing saiki. Jarene wis tekan keturutan sing biyen nate janji sing saiki lali. Tak jagongi sego jagung mendung tak sili sampe gunung. Ayo. One, two, three. Tepuk tangan yang meriah untuk Bu Patmi yang luar biasa. Matur nuwun sanget Pak Dalang. Sawere piye iki? Lah kula manut. Sawere piye iki? Manut tok, Bu. Endi mau? Nggih, matur sembah nuwun Ibu. Bu. Nggih. Mune malah dadi pekewuh to, Gus. Nggih. Dalem. Walah, nderek sak parenge jenengan, monggo nderek kemawon. Lek perlu susuk mriki nggih enten. Oh, ndak meri nggih. Nggih. Nggih, sembah nuwun Tandha Tresna. Kowe iki ngopo antri ning kene? Eh, lah ki lak mlakune rene, dadi aku ning kene. Kok kene kok gak ya luput, tak cegate kene wae, engko metune kene ya. Sembah nuwun Bu Patmi, berkah barokah. Masya Allah, berkah barokah. Nggih, matur nuwun barokallah. Mbok ganden karo Mas Petro aja seneng sik. Pripun? Sing kok tampa ki panjer sok halal bihalal. Oh lah kujur. Oh, nggih. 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 So siap, nggih, sembah nuwun, nggih. Menika Niki nyuwun delalah rata-rata para wiyaga sinden menika domisilinipun wonten Karanganyar. Nggih, 90% nggih. Masya Allah. Sembah nuwun Bu Patmi, Nggih, mugi-mugi tansah sehat walafiat. Sehat-sehat, lancar rezekinipun nggih. Nggih. Pinangan Pripun Mas panjang Petro? umur. Nyuwun sehipun Pak Bupati. Oh iya. Mboten ketang setunggal lakon nggih. Ah nggih. Monggo Bapak. Anu kalih Ibu. Dadi wedhus aku. Monggo Pak. Monggo Ibu. Anu, Tawang Mangu Indah. Nah, ayo. Nggo jemput Bapak. Hormati Bapak Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Ayo ora ketang sak ramban. Monggo Pak. Monggo to, diaturake ngormati Pak Bupati kita dan Ibu. Yuk, Tawang Mangu Indah karya Ki Manteb Sudarsono. Yo. Tawang Mangu gunane. Padha lumaku gawe cinawe karo esem guyu. Camping, camping, Tawangmangu indah. Pak, monggo, Pak E. Bapak. Nah, mriki, Bapak. Nunggu suwuke lagu. Oh, kalih Ibu, monggo katuran, Ibu. Eh, Bu Farida ki gila mbek kowe kuwi. Eh, ya aku ya wedi nek tom-tomen yo. Menika priyayi budaya sangat merakyat, menawi warganipun kagungan hajat nggih mesti nglonggaraken rawuh. Nggih, saestu menika. Nggih, Bu Cangik, matur nuwun. Sedaya PWKS sampun nenggoni ngantos limbukan. Nggih. Kala wau kula pun nggih pun WA saking PWKT nggih ugi rawuh. Batam, Matur nggih. nuwun, Batam. Wah, nggih. Luar biasa. Kala wau pun WA kalian kula, remen sanget warga wonten Karanganyar ingkang ngrembara wonten Jakarta, wonten Batam, wonten pundi-pundi tesih nguri-uri budaya. Remen sanget, bingah sanget warga Karanganyar guyub rukun gotong royong luar biasa. Nggih. Nggih, niki lagune langsung nyanyi mawon nggih. Lagune Lumiting Asmara. Ha nggih. Kagem sedaya warga Kabupaten Karanganyar. Nggih, luar biasa. Menika salam ugi saking Bapak Suratno, Pak Bupati. Nggih, niku wau sing Saking WA, dulur-dulur PWKT. Sing WA kula Pak Suratno. Wah nggih. Suratno niku. Nggih, sugeng laras. Monggo sesarengan kalian Bapak Bupati ngaturake Lumiting Asmara. Yuk, dados. Matur nuwun, Pak Dandim, nemani. Seprene nggonku ngenteni janji iku prasetyaning ati. Aku tresno pring sliramu, duh wong ayu, eling dina lan wektu ning kantor saya suwe saya ora karuan. Aku samar yen sliramu ra kelingan. Aku ora bakal, aku ora bakal. Aku tresno karo kowe. Megane atimu saya gawe lara iku ora prayoga. Aku ora bakal nuntut, aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu. Ukuraning tresno dudu bondo nanging lumiting asmara. Moyo wae aku tresno karo kowe. Tegane atiku Saya gawe lara iku prayoga. Aku ora bakal mundur, aku ora bakal mlayu yen durung nate sliramu. Ukurane tresno dudu bondo nanging lumiting asmara. Ukurane tresno dudu bondo nanging lumiting asmara. Tepuk tangan untuk Bupati kita luar biasa, Pak Ruben. Oh, sembah nuwun, Pak Bupati, nggih. Nggih, matur suwun, Pak. Nggih, sehat-sehat, Bapak. Nggih. Pak Bupati. Pak Bupati. Niki lho, Pak, wayangan jenengan mboten diasta kondur niki. Sembah nuwun, Pak, sembah nuwun nggih. Luar biasa. Hasil Priyayi karya mriki. panjenengan. Non? Hasil karya panjenengan. Mboten foto terus kula gunting ngoten. Kreatif ya. Ya abot-abote wong golek dhuwit, Mas. Lah niki enten sang koordinator Mas Heri. Oh, Pak Heri, nggih. Mas Heri saking Dinas Pendidikan Kebudayaan niku nggih tamba kesel request Ninggal Katresnan sing nembang Winong karo Birgita. Lah Ya elok iki. Niki jane luwih HP apa Pak Heri iki ya melu nyanyi. Nah, ngoten. Pak Heri melu nyanyi jane. Pak Heri nyanyi nggawa awake wis abot to, Pak Heri. Nika nata wayangan niki pun sibuk pun pusing kok. Nika, Pak. Pangapunten deh, Mas. Eh, nyanyi ndi? Halah halah meneng wae. Ditimbali Pak Bupati to? Sepiye wong Bu Farida ning sandike kok. Nggih. Mang sontek, Bu. Oh, nggih, nggih. Ya lek suwi lek salaman. Aku bengi iki munggah panggung, ternyata enek piyayi iki nyawer aku 1 juta. Dadi rasa senengku bengi iki duit 1 juta iki tak serahke nang piyayi-piyayi. Dinggo tambah mundut bakso. Amin. Ada seseorang kare yang palur. memberi saya tapi nggak mau disebut namanya katanya. Flyover. Flyover. Heeh. Yogone nek piro, Mbak? Nene, Yogane pinten, Mas Dit? Nggih, selangkung. Selangkung, Bu. Nggih. Dihitung sik engko kleru. 1, 2, 25. 45. Ya iki 1 juta. Nggih, selangkung, Bu. Ah, iki ditambahi karo Pak Westo. Kowe iki nek cedhak Bupatmi mesti kowe iki duit akeh banget. Iki Pak Ketum dadi Pak Mayor. Nah, keren kan, Mbak? Dihitung sik aku dadi rasa nambahin neh. Dihitung sik, sayang. Wis kaya bang plecet iki mbok ganden. Dihitung sik 25 cukup urung. Lah wingi kok lah nah. Nah, wis to. Piro, sayang? Bengi iki luar biasa tenan Pak Bupati tuh, Jan. Nah, dadi pas ya aku rasa nambahi yo. Tuh, aku dikelilingi karo piyayi-piyayi sing apik banget. Aku gur munggah panggung kuwi iso ngetokke dhuwit lho. Lah nggih to. Bayangno. Dayane Bupatmi gede banget lho. Aku munggah panggung enek piyayi sing maringi duit. Nggih. Ki mau apa mau aku ora munggah panggung beliau ya ora maringi duit loh. Nah, alhamdulillah ya, Mbak Nganden dan Pak Dalang dan semuanya. Terima kasih. Matur nuwun sedaya kemawon. Nggih. Masya Allah, barokallah nggih, Bu, nggih. Bapak matur sembah nuwun pinaringan sehat, panjang yuswa ingkang bermanfaat nggih, Pak. Nggih. Panjang umur, Masya Allah, rezekinipun melimpah berkah nggih. Amin. Monggo sinten sing purun kula dongake melih, monggo, monggo. Lah pengen entuk akeh kono nang Taman Pancasila pisan ngono lho. Lah iki penonton ning kene ya melu ngitung ki ya akeh banget dadine. Iya. Nggih. Pangapunten menika wau 2,5 nggih, Pak. Lah kula sing medhun teko mriki nek mboten enten opahe ya. Iya, perantarane. Nggih. Nggih niku ketoke. Selangkung niki sing keng jenengan mau. Nggodhet karo 2,5 juta iki lah 1 2 3 4. Ning ya ndang rene ya. Wis ngungkuli Bang Plecit tenan mbek ganjen. 19, 20, 21, 22, 24. Kok Kowe engko lek kesuwen Karno ora iso mati lho, Mbok. Kosek to yoga-yoga selawe iki lagi 24 kok. Nah, Ayo pun ndang rene. jangkep. Pun jangkep, nggih. Nggih, matur nuwun berkah barokah nggih. Suwun Bapak nggih. Ya Allah, belum golek rezeki kalian-kalian. Mbah nuwun, mbah nuwun. Ninggal katresnane wis dituku Pak Dijoli Heri. ninggal katresnan. Iya. Ya. Wong sak ninggal katresnan. Ingkang dipun dawuhi sinten Pak Cahyo? Nggih, Winong kalian Brigita sing didhawuhi Mas Heri. Ya Winong kali nggih. Brigita. Yo langsung berdua lajeng kemawon tanpa bowo. Bu, Ninggal. niki nggih, Bu. Nggih. Nggih. Matur nuwun ya Allah. Nggih. Monggo diaturake. Yuk, dados. Meneng dong. Yo. Ah, luar biasa eh. Winong najan polahe kaya ngono jarike sik rapi. Sindene kulino diplotrokne ya mlorot ae ngono kuwi. Mas Adi Bey. Dawuh. Tanggal 18 ketoprakan to Karanganyar? Nggih. Nggih. Jenengan nderek to? Insyaallah longgar kula nderek. Oh, siap, siap. Nggih, nggih. Oke. Kula padoske dapukan. Nggih. Sing kira-kira nganggo eyel-eyelan apa ora? Kok sing rapati serius. Nggih, nggih. Nggih, lek kon dadi Paku Buwana ampun nah. Biasane kula paku reng ya. Ampun, sing enteng-enteng mawon. Mbok ganden nggih matur nuwun. Nggih. Menika mangke segmenipun namung nggen limbukan Oh, tok. nggih, sembah Oh, nuwun. nggih. Margi tasih dua lakon. Nggih. Oh ngaten nggih Mas. Ucapan Matur doa sembah terbaik untuk warga masyarakat Nggih. Karanganyar monggo. Mugi Karanganyar ingkang sampun kaasta dening Bapak Robert Kristanto dados daerah ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Jadi Amin. Karanganyar baru, Karanganyar maju. Amin. Apa yu dongamu? Nggih, Bapak Bupati pinaringan sehat, masyarakatipun kersanipun tansah rukun, sing Ayem baken tentrem. ayem tentrem, selamat dunia selamat akhiratipun nggih Amin, Bapak. amin. Matur sembah nuwun sehat-sehat.